Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Lumantar para alim, para ulama, sesepuh, suhu bini sepuh, ikatan sah kulo dari agama pegatan das fatwa suhu bimbingan ipun melikin ipun ketua jamaah Musyallah Udalil Muttaqin penyemelipun Abba Haji Abdul Karim, tuin poro bapak, poro ibu, poro adik-adikku, anak-anak kula sedaya, jamaah mawas sareng ingkang insyaallah sami-sami dipunmulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah rabbil alamin. Ini pun apa kula sobat jenengan ngantos saat punika tasih pinaringan rahmat taufik hidayah saking ngersanipun Allah, sehingga kula panjenengan dipun takdir kalian Allah saged pinanggihan punika. Mugi-mugi pinanggihan ingkang sae punika wonten majelis ngaos ingkang sae niki tansah saged dipun istiqomahkan kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam mugi kula panjenengan aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak ibu ingkang kula muliakan, netekaken nglajengaken pengaosan wonten selojo kepengker tasih bab thaharah nggih punika bab sesuci. Kula wingi kula matur bahwa alat sesuci niku ada empat macam nggih. Pindah, toyo, banyu, air, kaping kalih lebu, debu, kaping tiga batu, dan yang keempat alat sesuci adalah disamak. Samangke nerangaken macam-macami toyo. Jadi banyu niku menurut fikih ingkang kula panjenengan waos niki wonten tiga macam warninipun banyu. Aqsamul miyahi utawi pira-pira bagiane banyu, bagiane toyo, iku salah satun wonten tiga. Jadi banyu dibagi dadi telu. Setunggal tohirun mutohirun. Tohirun siji banyu sing suci. Mutohirun tur nucekake. Jadi ono banyu suci tur iso kanggo sesuci. Setunggal suci bisa untuk sesuci.
Yang kedua, tohirun banyu suci, ghairu mutohirin, kang ora bisa ngucekake. Ono banyu suci, tapi gak kenek digawe sesuci. Mangke penjelasane teng wingking. Sing nomor tiga, dadi sing nomor siji mang suci tur bisa nyuceni, nyucekake. Sing nomor kalih, suci tapi gak iso nyucekake. Sing nomor tiga, maun mutanajisun, banyu kang kena najis. Bon. Jadi maceme banyu wonten tiga, suci tur iso kenek digawe sesuci. Sing nomor kalih, suci tapi gak iso digawe sesuci. Kok aneh nggih teng ngandhap wonten penjelasane. Terus sing nomor tiga, banyu sing kena najis. Al-ma'u utai banyu at-tahiru kang suci, al-mutahiru tur kang nyucikake. Iki bab pertama, banyu suci sing nyucikake. Wa iya al-ma' utawa banyu iku kulluma saben-saben banyu nazala kang temurun apa banyu minas samai saking langit. Banyu suci dan bisa mencucikan satu adalah air yang turun dari langit. Bahasane wong bulang banyu udan. Iku suci tur nucekake. Aunaba'a utawa banyu kang nyumber minal ardi saking bumi sumur. Iku nggih suci tur nucekake. Tapi syaratnya banyu udan, banyu sumur sing gak ketiban najis. Walam tata ghayyar lan ora berubah apa ba'du ausofihi sakwenehi pira-pira sifate ma bima sebab barang yughayyiru kang ngowahake apa ya ma utawa apa ya barang tahuriyatahu ing kesucenane ma kama isama koyok bangu langit wama il bahri lan banyu segoro wama il matori lan banyu udan wama in nahri lan banyu bengawan wama il salji lan banyu salju wama il bardri bardi lan banyu embun. Selama air-air niki, banyu sing teko langit, banyu segoro, banyu udan, banyu bengawan, nek mriki yo kali lah basa. Nek kok gedhe lah bengawan. Nek koyo Solo niki bengawan Solo kula rada ombo. Nek mriki yo kali Lamong mburi niku. Wa ma'i salji lan banyu es lan banyu embun niki selama boten wonten sesuatu sing ndadekno banyu iku berubah iku suci tur nucekno. Jadi banyu niku wau kabeh udan segoro bengawan sumur mbok wis kabeh niku niku suci tur nucekno kecuali nek ana perkara sing nyemplung go ono terus banyu ini jadi berubah. Niku sih cemane bahasa ini gue isor kok. Jublang, dia nolak jublang ya. Utawa kali. Sing banyu ini karek titik. Banyu ini karek titik. Dadak onok batang sing gede nang dhuwur. Apa maneh wis posisine gak mili kaline terus ana batang. Sehingga banyu niki warnane berubah. Berubahe sebab najis niku wau.
Iku boten kingi dirati wis banyu sing termasuk mungkin banyu mutanajis, banyu sing kena najis. Jadi berubah sebab perkara sing iso ndadekno warnane banyu iki berubah, rasane banyu berubah. Iku boleh gak tohirin mutohirin, gak suci bisa menyucikan pun berubah dadi maul mutanajis. Ikun masih tunggal ya, banyu suci saya menyucikan gampang ane, banyu udan, banyu sumur, iku suci dan mencucikan. Sinomer kalih almau utai banyu almutaghayyiru kang owah kang berubah, albaqi kang tetep ala tohuriyatihi ingatase suci nima. Terus sak mangke onok banyu niki berubah. Tapi tetap suci, berubah tetap suci. Di sini inggil kulaturakan berubah sebab batang jelas mutanajis. Niki ono toyo berubah tapi tetap suci. Wa utawi mak utawa banyu iku ma barang utawa banyu taghayyarat kang berubah. Apa baktu awsofihi sak wenehe sak tengahe pira-pira sifate mak sifate banyu au kullaha utawa sebagiane sekabehane sifate banyu berubah bima sebab barang layu ghayiru kang ora ngowahake apa ya barang tahuriyatahu ing sucine mak wa huwa utawi mak utawa banyu mutaghayyir ba'da ausofi kullaha iku khamsatu anwa'in ana lima pira-pira macam banyu sing berubah salah satu sifatnya tapi tetep kesuciane niku wonten gansal. Rodo akeh iki apal-apalnya rodo ini. Nomor setunggal, yang penting tahu krungu tenan. Al-ma'u siji banyu al-mutaghayyiru kang owah bituli muksihi sebab suwene menenge mak. Di zaman biyen niku banyu cublang gampangane. Suwe karena udan ketiga malih lah. Jadi nek maliyeku gara-gara gak jelas-jelas ada najis cuma berubah gara-gara suwe meneng niku tetap suci. Nek saiki sampe saiki ono sendang ngarepe masjid miri nggih. Telaga dhek kok sendang. Telaga pegat. Kene sing telaga yo gayu sih. Biasa mas telaga ini koten. Ini waktu udan-udanan banyu ini ya putih waktu ini campur linet boleh. Lah ini ketiga ngerti ini kini ada banyu logo yang bian-bian gatus. Saya kira wis kan atus logo ya. Isin bledi sih. Ya orang-orang tapi yang ten pas ya. Tenggone moro sepah mereka tak sedang bledi sih. Logo ini siram ya kalau tak makam nih. Si usum dia atus logo orang-orang. Dadane suwe-suwe malih ijo niku lho. Bahkan kok nduku-nduku iki kadang kaya ana apa niku. Niki piye iki jangan ngatur Islam miyak dhisik ngene iki. Biyen dulu atus koyo gak tau sampe niku. Apa maneh sing jublang kok iso barongan. Nek ketika mesti lara miyak iki. Dadine isih sing ijo-ijo nduku lha ngono sih. Lah niku gak apa-apa. Berubah tapi kalian cara suwe-suwe meneng. Merici. Iku mboten napa. Mboten napa-napa tetep suci. Au bima utawa sebab barang tawallada kang timbul fihi ing dalem mak. Minas samakin bayane songko iwak laut. Autul tuhlubin utawa ganggan. Utawa berubahe polahe jublange diisi ki iciriwak. Apa-apa? Nggih. Utawa
kenek suket ganggeng. Ngerti suket ganggeng ya, men? Nek gak ngerti nang tambah. Dadi ono suket sing kaya suket laut, untuk rumput laut ngoten. Tapi gak kena hipangan. Ganggeng arane. Lah berubah sebab iku utawa sebab ciri iwak niku tetep suci ya. Tetep suci. Iku sepindah banyu sing berubah gara-gara meneng suwe utawa sebab ana iwake utawa ana suket ganggengi tetap suci. Nomor kali al-ma'u banyu al-mutaghayyiru kang berubah bima sebab barang istaqorro kang tetep apa ma fi mahalihi ing dalem panggonane mak au mamarihi utawa nggon mlakune mak. Katurobin koyok lebu au naurotin utawa gamping au milhin utawa uyah utawa banyu sing berubahe dukoniku banyu meneng utawa ya banyu mili meneng ya jubrang niku wau nek mili nggih lepen niku mburi tapi berubahe sebab debu utawa gamping nanti gamping nggih biyen nek wong pasang-pasang botom biyen aku gamping saya gak usah nganggo lem saiki utawa uyah. Jadi ini berubah sebab tiga perkara niki debu, gamping, terus uyah. Niku mboten napa-napa. Bahaniku air yang tenang, meneng, utawa banyu sing mili. Kaya banyu niki lho. Ini banjir lah mutak ini. Pau mutak ini. Ini. Kau apa ya. Budeknya lemah. Tau. Lebu. Niku tetap kena tiga sesuci. Pembian mawon di ngombe lho, pulang lagi tuh nih. Nih banjir kan nih nyoblek kan gak iso buweni kok ini tiga. Nyoblek ke pinggir lepen, akhirnya banyu tetap butek. Ya bener sumber, tapi ya butek biyen nih. Mulai wiki ucek-ucek ambek kota baru bang biyen bahasa aku. Gitu. Rotok bening dedek. Padahal ya gilak ngori yang mentol badan. Kau bi, ini karena pantangan kalau wasan. Mulai yo uripit tu. Yo sihat sihat bi ini. Oh, pembian pantangan, mulai drong nom di badok, terong nom di sosok. Ngunduh kacang yo badok kacang pembian. Meduk telo mbak ke telo. Entah iwa dia. Karena pantangan aku pun ini. Seger waras kabeh. Iran aku lah. Nih. Bali kembung ya ada ngarah sing kembung sing wis biasa ya lah. Campur lilin titik lo biasa. Oh nek iram lombok iya lah. Nanti banyu budek ya. Kan sungkan jeng ini ngombe budek-budek kok ketok moto. Seluruh sampai ngombe. Di siasat itu tidak ketok budek ya, om masih lalu kayak begitu. Padahal itu udah budek sih loh. Cuma tak kira gitu, tak kira biar aku nyiram. Biar dong aku lo nyiram. Jadi kau harus nyiram nyiram ya. Jadi kau apa-apa banyu nih budek ke utawa malie sebab uyah sebab gamping sebab awu meluru. Saya nomor telu. Al-ma'u banyu al-mutawayyiru kang berubah bima sebab barang ya'suru kang angel opo al-ikhtirazu ngerkso banyu minhu saking ma kawarokis sajari koyo godongit wit-witan alatikang nibaake tulkihi kang nibaake hi ing warok opo aryahu piro-piro angin utawa banyu malie sebab kenek godhonge wit-witan
Mosorek jublang dulu ni kejaring. Titi tali godong ni gak melebu kan gak mungkin. Godong pering ni zaman biyen ni ko. Melebu merono akhirnya banyu ni malih. Mulai kena godong sing pendino godong nyemplung nyemplung nyelung. Iku pun boten apa-apa. Tetap suci dan mensucikan. Nomor tiga. Si nomor sekawan. Alma'u banyu. Al-mutaghayyiru kang berubah bima sebab barang tulia kang den ulet-uleti bihi kelawan ma opo ina'uhu wadahe banyu kako tironin koyotir banyu sing wadahe bahasane wong biyen ki ulet-uleti dipuas nih saiki. Sampai mari sampai cek. Saya iki mung tir ya cilik-cilik gak ngerti tir iku basa apa. Tir iku mbiyen kaya aspal warna ireng tapi encer lah ngoten nggih. Blek bocor gitu kok no. Lah ngoten mbiyen iki ana tir saya iki gak ngerti arti cilik-cilik tir panganan. Lah wong kita pe wong mbiyen, bahasane wong mbiyen. Dadi iki wadahi tong. Tonge boleh bocor terus ditir. Ini saya ini bahasanya ini gicet ini M-ku lah. Singgung ini si anyar biasa banyu itu senajan itu warnanya gak berubah. Cuma ambu ini biasanya rada ambu. Tiru atau cat ini wow, oke. Mulai si anyar cat ini. Itu pun gak apa-apa. Tetap suci dan mensucikan. Si nomor gansal terakhir. Al-ma'u toyo al-mutaghayyiru kang berubah bima sebab barang yujawiruhu kang bandingi opo ma ing mak barang ing banyu kajifatin koyo batang bisa diilmai kang ono ing pinggiri banyu taghayyaro kang owah opo alma'u banyu birihiha sebab gandane batang alati kang hamalahu kang gowo ing alati opo alhawa uhowo utawa angin lah hawa ilaihi marang mak au bima utawa sebab barang wis sampeyan rungokna nek gak paham kok tak paham no layum kinu kang ora kongang. Gak mungkin orang kongam niku. Apa fasluhu misai barang minal ma'i saking banyu. Kazaitin koyok lengo au sahmin utawa gajih. Ono banyu. Sak cublang, sak kali, sak tambah. Intinya ke atas sing terang niki banyu mawon iki sik lebih dari dua kolah niku mboten banyu titik banyu kata tambak wombo sak musala mriki ana batang teng mriki sebelah pojok mriki koyok-koyok banyu sing mriko niku nggih nek sampeyan cawuk lah koyok ambu batang tapi asline gak ambu banyu niki cuma nggih, badange keterak angin. Ojo caca ngkole gamu, kono kadang amune badang. Itu pun enggak apa-apa. Kecuali sing di bawah badang wis jelas niku. Sing tebih saking niku wae. Utawa ya ana minyak. Utawa gaji. Gaji niku masih teng mari kiyumbah teng joblang niku gak banyune mili kan. Ngoten niku lah. Gak campur kalau banyu boleh minyak kalau gaji ini kan sami mawon minyak ni gak campur gaji ya boleh gaji ini digoreng ya tadi minyak ini dibakar ya bisa cair tadi minyak itu pun betul nopo-nopo mulai susah untuk memisahkan ini ku toyo-toyo sing suci dan mensucikan senawasotoh tercampur dengan benda-benda ingkang sampun kula aturaken teng ajine. Enten mangke teng wingking wonten toyo-toyo sing nek kecampuran niku mangke
gak iso nyucekno. Lah wis paham sih? Mpun. Sunae ka ibu-ibu. Bola iki ya mungkin jarang terjadi ya. Jarang terjadi. Seandainya terjadi seperti itu, di zaman samang itu wis jarang terjadi. Bola karek untir kerat. Selajengipun al-ma'u tohirun banyu kang suci. Ghairu mutohirin kang ora nyucekno iki. Sing nomor kali niki bahasane. Sing pertama mang suci dan mensucikan. Sakniki suci tapi tidak bisa mensucikan. Iki gampang apalane. Nek mang limo saiki mung salah satu anwa'in ana telu pira-pira werna. Banyu suci tapi gak kenek digawe sesuci. Iku namung tiga. Pertama al-ma'u banyu al-mutaghayyiru kang berubah kasiron kelawan akeh. Berubahe banyak sebab kene apa? Bi mukhalatati tahirin sebab kecampuran perkara kang suci. Dadi banyu akeh kecampuran barangnya gak najis. Barang ya suci nyampuri. Tapi yasdahni kang semuge anhu saking tohir opo al-ma'u banyu. Tapi barang suci nika wis nyampuri banyu iki luweh dominan, ngoten lho. Paham nggih? Luweh napa kok? Luweh kathah pengaruhe daripada banyu sing asli niku wau wonten maksud nggih. Paham nggih? Sak jublang. Hadane kecampuran barang, tapi barang iku suci. Tapi berubahnya iki mendominan barang sing masuk baru niki wau. Luweh saiki malih barang sing anyar mlebu niki wau. Niku suci wis gak kenek mensucikan. Walam yakulan ora ono opo ya ma'u tohir iku mujawiron nandingi lahu marang mak kasukarin koyo gula wa asalin lan madu. Wis gampangane banyu teh, banyu kopi, banyu susu. Ini kan suci sih. Banyu ini mau ya suci, gileboni teh tetap suci. Wong kena gombe kok. Tapi iki umpomo dikai wudu, dikai umba-umba, kata dikai ini suci tapi tidak bisa mensucikan. Termasuk teng wingking mangkin iku ana banyu ya suci kena gumil. Iki wae jelas kecampuran gula, kecampuran kopi. Wis gampangane ngoten lah. Iku sepindah. Kan boleh malih rupa teh. Malih ireng mura kopi. Malih putih boleh gawe susu. Malih coklat boleh susu. Iku suci. Ghairu mutahhir wis mboten saged digawe sesuci. Pindah. Nomor kali al-ma'u banyu al-qalilu kang setitik al-musta'malu kang wis digunakake. Liraf'il hadasi marang ngilangi hadas au izalatin najasati utawa ngilangi najis. Sing nomor kali banyu suci tapi tidak bisa untuk sesuci. Amono sampean wudu eman rek PDAM larang. Dadane nggo kran sampean tadai bak. Mari digawe wudu. Sampean tampung nggo bak. Engko digawe omba-omba. Gak kenek wisan. Iku jenenge mustakmal. Wis digawe mari digawe. Betigai wudu, ngilangi hadas wudu niko. Utau yo atus gede. Utau yo mari ngilangi najis dikumpul no mana. Iku wis gak kene. Iku wis mustakmal bahasa fikih.
banyu sing wis mari digawe. Sing titik. Tapi umpama akeh dos pundi? Nek akeh mboten napa-napa. Amula ning biyen jeding-jedingi musala masjid biyen kan jone kok cawukan menika ya. Nah, kecopok-kecopok menika. Sien. Apa-apa toyo kathah niku mboten napa. Nek banyu akeh ka apa-apa. Dulu berkali. Iki wis aman krat. Nomor tiga, al-ma'u banyu al-mustakhroju kang den to'ake min naba'il ardi saking tukulane bumi bi asrin krono den peres autobegin utawa den godok aunahwihi utawa sebagane tobegin sepadane digodok kama ilwardi koyok banyu mawar wamain narjili lan banyu klopo banyu degan. Jadi banyu sing diperes songko wit-witan ye witi gedang kubulau wakeh dipawares oleh wakeh oleh sabab. Iki ombah-ombah kene. Iku suci mencucikan es tebu. Wis pokoke apa lah sing diperes saka wit-witan. Senajan toh ngumpul akeh mboten iki nggih. Banyu tegan, banyu klopo. Iku suci tapi mboten saged mensucikan. Bapak Ibu yang kula muliakan. Ngaji ini kak tua menang kemarin. Selalu puyus gimana buat diri. Sampai kak kecit-kecit. Bapak-Ibu yang kamu boleh akan. Niku walah. Bagian-bagian air. Ditutup no karek situ. Menisan. Menisan. Tuh waktu nih. Sin terakhir banyu. Sing kenek najis alma'u utai banyu almuta najisu kang kena najis iku nau'ani ono rong werna ono rong macem Mbak Didi nek suci mensucikan mangono limo suci tidak bisa mensucikan ono telu saiki malah titik mek loro banyu najis sing kena najis iku ma banyu waqa'at kang tumiba fihi ing dalem ma apa najasatun najis wayarot kang ngowahake apa ya najis ahada ausofihi ing salah siji ne sifate ma qalilan kana iku siti anane berubah au kasiron utawa akeh. Banyu sing kencemplungan najis terus banyune berubah sebab najis niku wau berubahe kedik atawin berubahe kathah iku banyu sing kena najis gak kenek digawe sesuci. Sak jeding ombo kok kecemplungan tai cecek. Cilik tak cecek ni, ni tak gede buat tentang cecek. Tak kebu. Ni gak berubah buat nopo-nopo, buat nopo-nopo. Yeah. Jadi banyu sing sifate gak berubah titik-titik o utawa yang akeh titik gak berubah kok, gak apa-apa. Tapi ni berubah najis. Gak kena dikasih. Nomor loro al-ma'u banyu kolilun kang titik. Ini gua sifatnya banyu akeh sedukur. Ini gak berubah titik, gak berubah gak apa-apa. Ini banyu akeh. Di sini andap niki banyu titik. Titik ini ya sak gelas, sak emuk, sak mangkok, sak elang, jangan masak, sak timbo, sak bak titik ini.
Nek rongkolah ni kan 6 dirok persegi. Gampangane ya 6 dirok niku 60 cm persegi. Ini 1 meter lebih berarti ini jeding 1 meter persegi lebih 2 kolah. Jadi banyu titik. Bisa timbo barang ini kok sabak termasuk titik. Jadani idha wako'at tatkalani tumibo fihi ing dalam banyu titik mang opo najasatu najis. Banyu titik ketiba najis. Wa illam tahoyat senajan ora berubah pancet. Tapi kecemplungan najis opo ahadu ausofihi opo sarasi jini piro-piro sifatnya mak gak berubah, ambune tetep gak berubah. Nek banyu titik tetep buatan najis. Ambulo nek ade kopi ni klepon tek cecek yo cegum biu mentolo tambah sih ini. Is najis. Senajan tetep ambu kopi. Mana dia anget irin. Kopi asli iki mah. Tak cuci ialah kan ini najis kok. Najis. Jadi gak usah digawe. Masih tau gak berubah. Warnanya gak berubah. Ambune pancet. Wong cilik enjen najis. Cuma wong banyu titik tetep buta najis. Banyu sing kena najis. Dari iki para bapak, para ibu dadi monggo ta. Atos-atos, EPE, itu yang kita sih terjadi pada zaman sekarang. Ya sing umumnya kadang ya panganan jemek, oleh mangannya kelihatan pecek, akhirnya lontro, oleh panganan enak, belum 5 menit. Ini masalah belum 5 menit itu ya urusannya duduk dusuk suci gak suci. Ini suci gak suci ya dilihat tempat jatuhnya itu memungkinkankah tempat itu suci lawan temawan. Nah ini memungkinkan gak suci ya ya saya dibuahai dimana-mana. Mulai orang najis itu gak cuma gak kena dikaya sesuci dok dipangan ya gak kena barang najis ini gue tahu. Intinya itu beriku dipangan juga kena barang najis ini. Ramilo, gimonggo, hati-hati. Intinya urip ini gak hati-hati bahaya, kok gak hati-hati. Gak rasa ini gak bahaya, tak Pak Om. Bahaya. Ini gak hati-hati ini kok bahaya. Bapak Ibu yang gak boleh akan. Ono sing takon ta? Ya sekarang ya gak apa-apa gak takon. Sekarang bisa apal. Iki barang-barang sing perlu tak sampai nosik mau selingan ini kurang 10 menit lah 15 menit siap ini ya saya kata lo saya kira untuk munduri saya boleh sing perlu ini wiyi kan kalau tekan no ini moco tahlil kisada lami kedebeli eli kedebeli antara Muhammadar dan Muhammadur tak boleh ni wingi sing gak melok ngaji boleh. Engko berarti mangane penasaran. Omong apa di kene kita kok anda absen jadi. Ya kok buka YouTube, tak buka YouTube pisan. Bu ya itu bu YouTube tembok buka ya buka lu. Jadi ini syahadat Rasul iku nek pertamae ada huruf an iku dadi dar. Anna Muhammadar, ini ono ane ngarepe Muhammadar. Tapi ini ngarepe gano ane Muhammadur. Iku ini perasaannya ono. Jadi ini ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar. Rasulullah. Oleh ono ane ngarepe. Ini la ilaha illallah Muhammad. Dur kano ane apa lagi arah mati logo ini an dur di kano ane dur di ono ane dar ono ane gampang iku bahkan wingi mbuh habis apa ini lali dewi akan
sik wingelane apa mana sing ngenane sing wingelane ini padha kok gak ikut tok ono mana eh kalau wingilan matine wasole sholah ambek falah ini wonten kula bahas niku nek sholah kula ini huruf hurufe wong Indonesia iku padha-padha hae lha ngono sih nek wong Indonesia kan padha-padha hae sholah ambek falah ya mateni ha nek huruf Indonesia kan wonten tapi nek huruf Arab nek sholah niku mateni tak marbutoh niku bunder sing ana titik loro niku ngoten nggih lha nek ngoten niku waqofi lereni muni ha nek hae podo nek hae iki masalah hae kata bahas iki matine kudu muni ha hayya ala sholah nggih mati ha nek sing wingking falah niki hak mimangi hak ya podo hae tulisane ya ha Indonesia kan tetep ha nggih dadi antarane mati ha nek cara arabe ya tetep huruf ha sholah ya tulisane sholah mateni ha ini huruf Indonesia falah ya huruf ha cuma nek huruf Arab iku matine unine kudu beda nek sholah ya sholah ha kan mriki ha ini makhrote ha tang mriki nek ha tang mriki ngira ha lho tang tenggorokan mriki ha hayya lal falah nek sing Arab sholah paham ya? Papa tidak paham turamek dar hah? sholah ambek sholah falah bon. Niki malah sing perlu sampai iki lo tetep cepet tak sampai no ini gak terus salah butuh lama tadi sih ini gak terus-terusan salah butuh yang bener mulai kamu wih, monggo. Ye. Adan. Takomat. Adan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an. Dikira komat lah. Terus maksudnya? Ana adan ya. Sing merendi nomor ndi? Asyhadu an la ilaha illallah. Lah ngoten jeneng adzan niku. Asyhadu an la ana wae. Asyhadu an la ilaha illallah. Gak usah wasol kok iku. Kan pisah wae dhewe. Langsung asyhadu anna Muhammadar Betul tu usah dipari wah. Poi pisah boleh. Nik komat lah wasol biasa ni. Nik komat kan wasol. Ike wah. Ni adan, adan. Ge dipisah. Ge boleh isan iki. Berarti nik wau ge kiram leres. Monggo di leres no. Lepas tu macam tujuannya dan nikin boten. Kok koreksian boten. Dan saling mengingatkan niki saya niki. Saya niki. Nika keingatan kan. Koyok awak dewi bener nana. Ngeten iki roh kelepatan kan kekurangan awak dewi. Iki tujuan yang ngaji niki mengatur. Jadi roh kekurangan awak dewi. Selain tinggi pun, misalnya, bis tangkap nanya no. Nih kalau tak terus no. Monggo pak. Iya. Iya. Nggih. Bener astu. Nggih, bon cekap. Nggih, sing bener tak niku fatkata, tak fatkato. Wis kareng ngono ijir-ijiran biyen lho. Tak fatha ta. Aja tak fatha to. Nek to fatha to bener. Nek tak fatha ta tak kasroti tak doma tu. Tati tu mim fatkama tak fatkata mim domamu. Arek saiki gano yo gak ngerti ngene.
ta astau astau nggih astagfirullah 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 nggih pun nggih astagfirullah pun astagfirullah ilahi iku nganggo hak niku wae nggih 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 monggo nggih monggo saling berbenah ilahi niku hak yen wingkingi hak ilahi ilahi dimandat ilahi nganggo hak astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi hay hayyul qayyum hayyun datang maha kesa qayyum si maha kuat ilaihi ilaihi dumateng panjenengan ya Allah bali iku ilaihi marang Allah bon monggo sing kurang-kurang bener dibendero kabeh iki sareng-sareng berbenah diri. Koyok niku barang niku biyen kan sering kula sik unsume Al-Fatihah ngono lho. Niku ku kula kok kru piye gak tepak Al-Fati tak kasroti niku wau mboten tak pasro T. Saman mireng ngaten nah. Kadang ono kiai bareng yo jeneng ning TV ngono kadang Fatihah. Ya wis mungkin Boten sadar, boten nyadari Al-Fatihah sih bener, boten Al-Fatihah. Nek Fatihah lho padha astok niku mau. Astagfirullah boleh nek te. Ti tiha Al-Fatihah boten. Pun nggih? Iya, monggo. Situ-situ. Salat sunah. Nggih. Kabiro, kabiro niku masih fardu gak kabiro gak apa-apa. Nggih, kabiro niku sunah. Sunnah. Kami apa wan? Bacaan sholat. Bacaan sholat. Dari makmum. Iya. Yeah. Biasanya itu termasuk bacaan sholat. Lalu boi makmum biasanya dia profil berlijit. Amin. Ini kita jadi tak terang loh. Kurang titik ya wan. Nah. Tepaan kontak. Iya kok mari kontak-kontak. Aku jadi ngomong iku. Jadi ngomong iku. Kurang titik ya. Ini kedisian lakonannya Mas Iswan. Ini santri yang cerdas ya. Jadi roh sing nggo jero ati ku roh iki. Niki aja yo kula bahas. Jadi memang mari nang artine jenenge tak bahas iki jane. Kan roto-roto antara imam dan makmum niku gak oleh bareng. Lha ngene. Gentenan. Imam takbir Allahu Akbar, makmum baru Allahu Akbar gantian. Jangan rukuk Allahu Akbar, makmum baru Allahu Akbar. Jangan iktidal sami Allahu liman hamidah, makmum baru sami Allahu liman hamid. Intine gantosan. Makmum ambek imam, wingking benjing yo enten, cuma iki mendesak. Iku Mas, jangan tak terang teman iku. Boleh gawe nek aku oke ning imame oke. Nego jamaah kula pun mengko terangno dadi enak. Kecuali amin niki. Nggih, kecuali maca amin iki antaranya imam ambek makmum bareng. Ben lintune gentenan kecuali maca amin iku bareng imam ambek makmum bareng. Tau krungu ngeten iki? Durung tau. Dadi ning ngantun kula wairil maudubi alaihim waladdallin. Mpun kesusu amin. Aku gak uman amin kune sami kesusu amin. Ya opo isone bareng? Walau dolin sampean gua ati nih Robbi Ufirli, Robbi Ufirli, wali-wali daya. Dadi kon sareng sampean kali kulo sareng imami ambek makmumi bareng. Kulo isi jidok iki antara imam ambek makmum sing kudu bareng iku siji iki tok. Amin iki. Nek bareng kok malaikate termain merok amin iki.
Ngeten. Tak tes lagi. Yo, meneh arek cilik-cilik iku celik wisane sampean sing gede-gede wis praktek. Arek cilik-cilik kecelik. Gak apa-apa jeneng arek cilik. Engko kok arek cilik-cilik gak wis jare arek cilik meneh iku kata dhewe, ngen kula mbike nggih ngoten. Saiki ngen kula niku nek ate ana makmum gak wong jamaahku tak titeni mesti. Kecelik ana wong liya iki nguri. Penumpangnya orang dia gitu, itu orang jamaah aku mungkin. Jadi kecelek mesti. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Terus saya setel. Gak praktekin gak bisa. Tak rungok no suara ni. Jadi ini kasus ni, anak aku kak Muni dek Amin juga. Jadi tak Amin. Nego aku di sini ikonangan ni, tak paham ngaji aku. Ya suara ini kan getar loh. Apa mana suara ni Mas Ekwan? Kamu tidak Amin. Jadi niki kali ini sih kudu bareng. Nih lintu-lintu nih. Sholat itu bahasa asli ini, yang wajib bacaan ini namanya Fatihah loh. Ambil tahiyat. Tahiyat itu ada sih Ibrahim, Ibrahim itu sunnah lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad itu cukup pasti ini sampai. Cuma tambahan-tambahan liyane masih dungu rukuk, yang wajib itu rukuk dungu kamu gak dungu, gak apa-apa. Sunnah, kayak sunnah daripada saya wajib. Ya intinya siji niat itu wajib. Nanti ini kalau niat deh, gak sah sembahyangnya. Takbiratul ikhram, takbiratul ikhram, takbir yang pertama ini wajib ya. Rukun itu, gak kan ditinggal no. Iku kudu kuping sampai kerungu ini takbir itu. Oh jangan ngerti tak. Malah, ini apa yuk? Paling genah ini kuping sampai dewe kerungu. Takbir ini gitu. Takbir sing pertama ini takbiratul ikhram jenenge. Nek intikal ini sing liyane ikhram niku mboten wajib, mboten rukun. Ngono. Suwe iki pelajaran sembahyang men yang nguri insyaallah yang lengkap niku. Mboten. Amulo Fatihah. Niat takbiratul ikhram kapiro dari seterusnya niku sunnah. Seandainya gak apal gak mau juga apa-apa. Kapal saya nggak berada ngapal lo salah kasih sembahyang lah turun ngapal lah kok kasih sembahyang turun ngapal kapiro ya kapan sembahyang lah salah mati ya. Jadi kau apa mau lo yai yai biar ini kau apa serupu gedang sih betina langgar beres betina masjid beres apa ya iya lo melok sopir mau lo sopir ini gak pernah kau orang yang gampang. Glosor ya ambruk kabeh sing dicak. Ngoten lho. Dadi mboten perlu mboten sesuatu sing ringan, sopir iki berat. Tanggung jawab donya akhirat. Lebu jurang kabeh jare. Ngoten lho. Tapi aja ngono meneh mundur ngono gak nyopir rek ngono aja. Engko mundur ati gawe aku kemarin terang nang iki. Aku gak wani nyopir ngono. Ya ayo tetap nyopir, ayo dibenahi ngoten maksudku. Ngoten sih. Ya tetap nyopir, ayo kita andani sing turun tepat dibenakno. Niki tujuane ngaji bareng-bareng apa tujuane sih? Dadi ana kekeliruan. Umpama kok makmume jamaah sing eling nang nggih panjenengan tami, ngoten mawon gak apa-apa. Wong jamaah rada iso mungkin. Oh, iki pengalaman iki malah suwir iki lho, sopir luar kota ini. Coba terleler. Umpama sing ngiling ya gak apa-apa, ngoten. Tapi ojo gampang engko namoro wis ngono gak dadi imam, wis gak wani aku. Wis makmum. Nek kabeh makmum sepi imam, lah makmum kok wae lah. Iki lagi tutup ngene iki gak ada nggone imaman. Iki tetep ayo. Jadi minimal kerungu kupinge dhewe wis sembahyang niku ojo penculat-penculit. Khusus ini sembahyang gue oma yuk biasa yuk. Gitu. Ini sembahyang gue oma biasa ya. Kamu ini beluah cangkem nih.
masih muci Fatihah yang unung nak nak kerungku pingin sampaian ojo mak mito pada nyawa nak nyawa gak apa-apa nak nyawa gak apa-apa umak umi khawatir sampaian tiru pada nyawa gak khawatir ngonek banget nak sampaian tiru tu ngonek lah nek sembahyang iku minimal krungu pendengarane sampean dhewe minimal niku. Nggih, masih sembahyang awan, dhuhur, asar padha mawon. Sembahyang bengi nggih padha mawon. Minimal iki nek sembahyang. Sembahyang piyambakan niku. Nah, amula niku mari Rabbi firli wali walidayya amin bareng. Niki imam sing profesional lho. Ana imam profesional dudu profesional bareng iki. Cuma kadang makmum yang geremeng kasus imam isu ini gelarnya gak mau coba Fatihah. Sing bener yang gak mau coba Fatihah sih. Mari amin. Mau coba Fatihah sih titik. Ngekai kesempatan makmum itu. Iku ngoten maksudnya niku nggih kitab hidayah nih kalau nanti kulo ngawas. Jadi ngoten caranya jadi imam. Sing pinter imam niku. Nilo sikon. Ngerti sikon sih? Iya, situasi dan kondisi. Nek makmumi kok ana wong regrek-regrek. Dengkule wis linu-linu. Ngono iku aja dawa-dawa. Wis kuluhi kak. Sakno. Jadi lihat sikon, makmum jenenge salat iku suwusufakum. Wasimburi. Sampai lurus bagus yu, sope sing rapet pisan yu. Iku lan ndek ngasi sik. Ana wong gering tegar ya ngono. Gampangane mboten. Ya ana wong gering aja dawa-dawa sakno. Dadi imam kudu ndok sikon iku. Sikon. Dadi aja enake dhewe. Nek enake dhewe kok bahaya. Nek sopir enake dhewe ya giamuk kan nek penumpang sampean. Sopir jarene. Kalme glane. Kalem gane ya ge. Digremengi wong, padha mawon. Cewepet ya digremengi wong. Kalem men ya digremengi wong, padha gremengane wis tengah-tengah lah. Sedengan-sedengan ae. Eh padha karo sopir ya sopir meh kok. Sopir yo gena-gena seru yo. Iki lho nah. Pelajaran ta. Anu biasa. Wong awake dhewe mburine kadang ngetetno iki arek ngari pelajaran ta. Tetetane wegran. Padahal ini saya nyopir ya. Bahasa ini sopir ngotin biasa. Ada pelajaran, jadi ini kena-kena seru. Kecepetan yang ngono penumpang ini murat marit. Pemanis yang lo ngomong huri, ini numpak bis. Ya iso, adik mateng enam udah semetu. Moncat mancet. Ya ini gak usah dengan nih tadi sopir iso, iso mengikuti makmumi. Mbut tadi. Kaya usah dan. Jadi mengikuti makmumnya menjadi tutup nomane. Jadi ngekek kesempatan makmum mari mau coba Fatihah baru mau coba surat imami. Bismillahirrahmanirrahim. Nek terawih pak, iku edisi khusus. Ini kok edisi khusus. Polai endak singarani umpomo lah makmum juga mau coba popo. Iku sah sembahyang. Tanggung imam. Tanggung sopir. Tapi ada sebagian ulama Fatihah tetap baru dibaca semua masing-masing. Ya ono sing ngarani tanggung imam, namun imam kudu bener temen bacaan Fatihah. Fatihah kunci sembahyang teng kilat sulam taufik nika salam biyen iki ati cilik-cilik niku. Iku dijelasno detail sabda-sabda di Fatihah niku sabdae piro niku dijelasno detail. Jadi wong ngaji Fatihah tok iku niku mondok entek kurang-kurang 100.000 ya. Dandani Fatihah tok wis bayar entek pirang-pirang wulan niku ya. Ya ngoten. Dadi perlu men. Pun para bapak ibu ingkang kula mulyakaken iki tambahan suatu yang mendesak lah gampang ali sing ndang cepet-cepet ditandani nggih monggo sareng-sareng dantos-dantos saling mengingatkan sipatus nopo ingkang kula panjenengan lampahi yang berhubungan dengan ibadah dhateng kersanipun Allah niki bener-bener dantos nelampahan ingkang sae sehingga sedayane dipun rami kalian Allah Subhanahu wa taala. Kirang langipun nyuwun kula sesambut Bapak Sami
Mugi-mugi ngawas sedalu niki dipun paringi hidayah ibun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan dipun paringi pemahaman kalian Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik wal hidayah waridho inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.